Nah, nah aku ora gelem melok ditekilek. Sampean mabuk. Lah ya batinku sampean kok melo. Tapi yahene wis setres. Yahene wis setres. Wis ngombe wis. Lah aku klenger. Klenger. Iki mumet wis aku. Ngantuk ngorok. Sampean karo sapa, Bek? Karo sapa ya, Mbak? Karo kuwi. Ngendi to? Mabuke lho. Lah Mau dhewe. Nek aku tok. Wong gue to. Ini pangan toko kuwi toko kuwi. Hari ini masak. Masak. Ini panen dia. Ini Kono apa ana udan? udan. Kabeh ndeker. Udan kabeh. Woi. Apa? Nganu pas es. Kok kene wis tang sapa ae lho sakmono kean iki. Batihmu papat ya. Papat apa telu? Telu papat aku pailan. Kabeh ngopi? Heeh. Kok wis sumep lho, Bek. Aku pailan. Yang apa? Yang kacang. Tuku masak dhewe. Wae Kendrang ya? enggak, mbok di drawerane ngerti. Oh, kone Yanti. Heeh. Pak, Bek. Aku wis suwi ra ngombe kopi ya. Wis sarapan di? Wes, Lawe apa di? kalau indah Karo ndok goreng. dia ndelok ya. Ndelok melok ya. Sapa? Wes, Iya. Aku rasa-rasa nek nang pantai wedi aku karo banyu. Karo banyu gedhe aku wedi. wes ke pantai ya turun yang turun alon turun alon. Nang wingi Iwak. Nah nanti Pailan. Eh? Pailan nanti. Mbok. Iwak itu. Nggak laut. Delok peladu ora diinginane kae. Gak delok peladu. Ngendi? Ludaya no. Enggak ono. Ora enak. Enggak. Melok. Anu, dolanan ya. Siapa mau ndelok? Sapa yang delok? Yang apa? Nunggu pitik ya. Mana-mana ra tunggu dulu pitik ya. Begone wis balik to? Heh? Ini Bani. Walian ngene bani? Apa lagi? Kono ya dibego. Yang kawan nang galak. Supaya kita wetang ini ya jago. Arep tanduri pari ya ngene bani. Mbok.
Ambon nak mene. Kok ora nek bene lek nyang Kulon Kali. Heh? Oh iya, komporku kan jek nang kene ya, Bek ya. Kompor. Arek nggo balik pas lali kok tak gone balik ya. Ndi jadi Nek endi di? jadi wong etok iki. Nggih endi to? Dicene kene. Jadi ambon etok. Masa nek endi? Alon-alon nek mlaku. Engkam ngono. Heh? Kae senso kae. Oh, gerojak-gerojok kae. Wah, omahmu mening Mandaran. Oh, kae. Ya coba sing ngene kae. Lah ya kuwi. Sampeyan nek turu Mahetan to, Bek? Oh, Bek. Lek turu Mahetan, enggak tahu turu kene? Nek keblokane mbah ning kene go balik. Apa nih? Keblokane Ceblukane apa to? dandang. Oh, dandang sublupan. Kae wis tak jikuk kae. Jadi nganune kompore. Ah, rek kompore engko tak jikuke engko sore. Apa ben digawakne nganu Apa lagi? abit. Bedah. Ditinggal dolan ndek iki montore Tito diproweteli wong. Nang garang sih ke? Nang kulon omah. Kulon omah iki apa? Kulon omah abit nang gek garang sih lho. Loh, Pecuten di. Nganu cutekmu tuki kaya tek mbek girah lho. Nang gek omah, nang gek kulon omah kae. Nang gek garang sih. Entek lho diprotoli. jijik kok apane? Ya jiji kok sing penting-penting kuwi. Loh, Mare ora. Heh? Piye? Heeh. dalah ya jumlahe dulurane. Ya tok kae lho, kae lho. Masa piye ndang di? Napa? Regake sing ira-iri nggo ayo kae. Lah iya. Ojo lara kaya ngerti. Lah iya. Hai. Heeh, iya, enggak ngono. Ya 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 ya. Ngiyep di lek gusah karo ngiyep. Lah. Coba kegiatan orang ini Kalau dul kulon. Balik neh di. eh Sangu watu nggih bandemi. Kok sawah le ngeret angel-angel. Nyubrak wis ra wangi ya. Ya ngewane, nek kono sik kober. Oh, nyapa nggo? Ya urut bayi. Ya iki mung ngani wong grat, wong pluku. Oh, gimang bruku. Di, selak dipangan pitik. Lah kuwi seren. Heh? Lah kojone tae. Bisa pitik ya. Heeh. Nunggu gabah. Ya ditunggu gak nang omah ae karo ngiyup.
Lungguh keju nggo. Arep tanduri apa neh, Bek? Jago ya tak ikut nih. Urung. Kok Wayahe ngono kuwi wis. ya wayahe kaya aku kuwi kan. Ngono ngongkono wong manjing sekesuk ngono lho. Lah iya. Sapa Ya tak cokong. kayati pra ya gelem. Enggak lah kono. Gene menit penak kena itu kok. Heeh. Kawan. Ya arep tanduri pari paling yaan ya. Ndi? Iki Men. men. Oh. Mumpung anak luku nang kono gek dadi marekne gek diluku. Lah sing urip gek kidul kuwi sapa? Itu pulang pila. Heeh. Ya, Sing kono. ora enek. Enak uritan to kaya Ndi kok aku ora tau ngono belas. Apa Mae Darminto? Enggak. Ini kairan ya. Heh? Ini kairan. Nanti. Di. Sang apa dhuwur dithuki nganu lho. Dhuwur dithuki apa resek ditalekne lho, Di. Lah iya. Dadi kok awak-awekne wedi pitike. Swabet gak digoreng, Di. Padha gemak. Dek iki gak mepen atau tinggal lunga? Enggak. Lah aku arep muni wegah kepada betul-betulne. Aku ya belas ora mangan apa-apa ya. Mantep masak. Tapi roh laut. Terus aku di sakit sing dimangan ngono. Kan nganu apa? Batak mon. Jan asli apik ya, Bek ya, gabahmu ya. Pari apa wi? Olah mbuh iki. Ijek pirang kedok, Bek? Alah cek Gak. setelan anu sekedok setelan ngono lho. Oh, sekedok garek setelon. Oh, Be habit banyune ngantek amber-amber kaya ngono ka lho. Lha en Dengan patah nih gini. Ndero. ra ngerti paling. Eh? Ora ngerti sampai mili-mili ngulon aja ono lho. Kene enek tandonane ya, Di? Eh? Kene ya enek tandonan. Iya ini. Oh langsung. Enak. Oh enek. Oh enek tapi otomatis ngono kae, Bek. ini Eh. ta Heeh. enggak tau mati belas iki. Ya otomatis dadine lek apa ngono kae. Lek entek isen dhewe kok ngono kae. Oh, sekolah sepeda ratu bane mati ratu bane. Pokoke lek entek isi dhewe. Beh, nganune gumbel kae meki. Apa? Blinjo. Endi? Kae buritan kae yo gembele kaya ngono kae. Arep dituku lor kae lho. Dituku Carly ya. Lah kene. Eh? Kene kae kaya akeh to. Enggak duwe biasa. Juwe dituku pisan malah ambruk. Ki paelan rong tangi ya. Wong ngerti aku. Ono wong lumah, Heh? ono wong lumah padahal saya gitu aran. Iki ya blas trange wangi pari iki. Lah, Beh, turun balik. ngene lho wong golekno wong kerja, wong tamping, wong ngurit, dadine ndang di tanduran. Heh? Piye? Ya tak golek wong iso.
Lah iya ngenteni paelan ra senggang-senggang gek lek senggang aras-arasen. Darmintoi dikongkon manjing mrene ya gelem. Kok kuwi ro kakon Dandani TP gede. Sapa? Ring panjang. 9 kali. Oh cah ngulon kuwi mau ta? Bisu nggih. Heh? sapa? Anake wong riyen Branjang sing gak iso omong lho sapa ta jenenge lali aku. Dandani TP. Di pitike di arepe maro di. Nganu lho di. Iki dhuwur pok tuke apa jenenge? Blarak apa klaras kuwi pok atung-atungne kaya nek mbok iyah ka lho, engko rasah keju munggah medun. Nek mbok iyah kan ya dituki to. Kowe maune enak nggih serot kanu. Entek. Kok sabet-sabetne entek. Kebriya. Bendahanu dadi apa kan? Ipa. Mae sop. Oh, mae sapa? Nawang. Oh, sampean ra doyan. Aku ya sok doyan titik. Dene menawa dene tuku kanu. Tema. Teh. Mateng nggih. Oh, telo mateng, telo manis to. Piye to Abid kok ora di nganu pateni Bik? Delok ento entek ya ana kae. Ini tinggal desa. Enggak masak wonge. Wah. Kak sapa? Heh? Kak sapa? Pindang iki ambune teko kene no, Ek. Iwak iki. Masak pindang kae. Dan roya terus tak kono. Heeh. Dene tak Sampean ya royal lo, beras rasah tuku ae saiki. tuku iwak. Iyo. Tukui digawe Pak. Kai. Wali digoleki kucing tak ndak. Sampean kapan? Yo. Yo, lagi pira lah mu tuku? Lek kowe iku lho sitok. Yo, urung dimakem blas. Ndak Yo. Heeh, saiki kucing akeh kok. kucinge dhewe jan. Wis pok godhog ya. Wis mateng sekarang mangan. Yo, yo lah ditinggal nyandi. Pokoknya tak tutupi tak selada kuali di tutupi kae. Terus gue tak tambahi gitu. Gulingne kucing. Lali ngono ya. Yo, jadi kucing dalam. Kene arepe turu kene tak kancing, yen diteran tak kancing. Itu ora nang gitu ngomong. Masuk ngendi. Banyumu kebebit. Banyumu amber. Amber ket mau kok, Ek. Oh iya, kae. Awalnya saya tanjan. Lah ya ngantek mblak apa mili mantur-mantur ngulon kae lho. Ini kan barang ya ngono. Ngono lali. Mas apa? Barang. Kono ya nek tandone to. Ini Enak jadi. ini patani lali. Datang milih nang jopo. Iki sedina Bek, lah mung ngerti iki mau apa Dik ngi? Dik ngenane. Ndek nane. Iki prau-prau dino iki. Oleh sakmono wi? Heeh. Padahal iki roti petai. Tapi- bisa rewi. Wis pok geblok apa urung? Wis Berai maneman ra digo balik sik. ora kuat tok. Lek titik-titik ae no. Nek ada wong balik ra digobalik. Iki wis garing bisa. Paelan derek nggo balik ya ora gelem.
Yaene rontangi ora enek sing nggodha, ora enek sing gugah, ora enek bocah ya. Anake ora tau mara. Ya tahu. Dia lunga iki. Pailane. Nanti kok lagu ngawat kamu mas. Kau gini mbak Nala. Gek awakmu lho gelangan karet sakmono lho kok nggih opo ngono lho. Guaan lho. Ngejepreti bocah ya. Lah yahene isis ya, Bik ya. Mahmu sing mluku priye kudori to, Bik? Oh, lah iya no, diluku sik terus ben dayung. Selek wis dayung terus digaru, diluku neh terus digaru. Heeh. Terus di Pede suketek. Masa? Panjen maune ra tau pak, ra pakai tau pak. Kisuk open ana sing tenan. Ya tau pak di tenan. Lek ora iso nandangi dhewe golekno wong kerja. Paling rong kesuk ngono mari. Lek maton wis tomari. Oh, lek matun suwi sosrok lho, Bik. Disosrok. Kene ya rada mambu telek. Ganti saya. Mam apa? Mam apa? Ciput. Peh lalere akeh ya. Ini kok ide ada bedane. Mas apa? Ini. Heeh. Kene ran mandung ra. Gila kang ya kae duwe sak nene lho. Masa? Keden gale kok ide. Kedene kene ide timbecan. Lalere akeh lho. Belum Yo iki wedange sapa, Bik? Wedange sapa? Deloken bek laler iki lho. Laler tak. Deloken lalere. Yo. Ndang ngombe nang Di sing rong enek lalere, Di. Obat ya. Kok wedangmu? Hah? Wedangmu Mangan ya. lalere bek. Deloken lalere. Wonge tunggu. Bek lho. Nyemplung kuwi. Iki Wi wis nyemplung wis bek laler kok. Kasihan wis jantung. Wis teng krampul kaya ngono. Guakna lho. Baca ini lek gelene tak ombe. Nyeplos laler. Enggak dan Laler akeh ya, Bik ya. kalau Ya ini Arturo ya, Di. Arturo. gue ya ada yang libat. Oh, wis lho jahe ini meh entek mahku. Beh. Saya nganggur wong pira? Sing nganggur aku tok. Lah isuk dong iso harapan isuk kabeh. Sing arep mangkat sekolah, mangkat kerja, bocah sekolah, tinggi bekal. Oh, Intan mulang. Intan mulang. Intan bendina rene ya, Di. ya nganggur. Duta. Manjing ngemahi duta saiki. Lu wis ngebyuk lho. Gletakan nang jaba ae.
Ini kaki gue kok kuat toh. Apa? Sampai penting. Kita lah. Kok kuat. Jangan mendapat pagi itu. Masa? Lagi itu lah kau munggah. Gue tangan gue ambil tangan kita. Gue tangan kita. Gue dhuwur. Nang endi? Nang endi? Masa gue nek kalau enggak banget. Gue nembak bisa. Penak? Ya. Ngene. Gue sini pira kan? 5. Empo ora ero aku. Papan. Di tengah ngarep toh. Wah, papat kali. Apat. Amat ya. Kalau enggak amat dah. Masa? Gonnya ailan mak. Tedas ya? Tedas. Nang kono nang. Mulai. Mulai nyarang kan. Oh, Wah, urung pidae urung tukaran kan. Ayo. sapa? Iya, Sapa? Heh? Sapa? kaya lalah kan. Heh? Wong kaya lalah. Wong kaya lala? Sapa? Memang. Enggak. Balik enggak apa-apa ya.